Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi umma khususan ila ruhi fadilatis Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa ila ruhi fadilatis Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa ila ruhi fadilatis Syekh Al-Allamah Ahmad Ibni Muhammad As-Sawi Al-Misri wa usulihim wa furu'ihim wa limasayikhina wa li'abaina wa ummahatina wa lisairil muslimina wal muslimat lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kantun jenengan waos riyin kama arsalna fikum rasulan minkum sampai pada ayat wa ulaika humul muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wa la takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Sadaqallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa fid dharaini amin ya rabbal alamin. Sebagai munasabahipun yang menghubungkan ayat-ayat nika dumateng ayat-ayat saderengipun. Pada atil ayatul karimah bimukhatabatil mu'minina wa tadzakurihim bi nikmatillahil udma alaihim bi bi'sati khatamil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Ba'da an tahaddatsatil ayatus sabiqah an bani Israila wa dzakarat bitafsir ni'amallahi alaikum allati qabaluha bil juhudi wal kufran fima yazidu ala sulusi surah al-karimah wa qad adatil Qur'anul Karim tarasimahum liya'tabira wa ya'ta'idho bihal mu'minun. Ayat menika dimulai saking khitabipun dengan mukhatabahipun para mukminin lan Allah Subhanahu wa taala ngimutaken dhateng para mukminin tentang nikmatipun Allah ingkang agung yang telah diberikan terhadap mukminin. Nggih termasuk kita sedaya. Ya. Kita sedaya nggih ugi dipun khitabi dhateng ayat-ayat mangkih menika wau. Allah Subhanahu wa taala ngimutaken dhateng kita sedaya tentang kenikmatan ingkang agung yang telah diberikan Allah Ta'ala dari kita sedaya dengan diutusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah ayat-ayat dahulu membicarakan Bani Israel. Dan ayat-ayat menika wau nuturaken menjelaskan dhateng kita dengan cara terperinci kenikmatan-kenikmatanipun Allah yang dibalas oleh mereka, oleh Bani Israel dengan juhud wal kufron, dengan angas dan kufur. Jadi lebih daripada sepertiga surat-surat wonten ing ajeng niku banyak membicarakan masalah Bani Israel. Wa qad addadal Qur'anul Karim jarasimahu liya'tabira wa yata'idho bihal mu'minun. Al-Qur'anul Karim berulang kali ya, menjelaskan pangkal oleh mereka Bani Israel ingkang membalas kenikmatan Allah Subhanahu wa taala dengan juhud wal kufron, dengan angas dan kufur. Niki supados napa? Liya'tabirul mu'minun wa yata'idhu biha.
supaya orang-orang mukminin menika wau saged iktibar, saged mengambil iktibar, saged mengambil mauidhah tentang hal menika wau. Walamma indahal hadisu anil yahud ba'da dzalikal bayan al-wadih jaa duwarut tadzkir lil mu'minina bin ni'amil jalilah wat tasri'atil hakimah allati biha sa'adatuhum fid daraini. Tatkala ini Allah Subhanahu wa taala habis membicarakan orang-orang Yahudi dengan penjelasan-penjelasan yang jelas. Wonten ayat-ayat menika wau Allah Subhanahu wa taala menyampaikan putaran peringatan. Menawi ayat-ayat saderengipun Allah taala ngimutaken dhateng Bani Israil wonten ing ayat-ayat menika wau mangke Allah taala ngimutaken dhateng mukminin termasuk kita sedaya dengan kenikmatan-kenikmatan yang besar, dengan tasriat, dengan hukum-hukum syariah yang bijaksana. Ingkang hal menika wau merupakan sa'adatuhum fid daraini. Kebahagiaan mukminin wonten donya lan wonten ing akhirat. Tentunipun bagi mukminin ingkang kersa dipun emotaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailina. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Kama arsalna ay muta'allakun bi utimma. Dados lafal kama arsalna menika wau dipun ta'allukaken dhateng dawuhipun Allah taala sakderengipun wali utimma nikmati alaikum wala'allakum tahtaduna. Dados manipun ma arsalna menika termasuk ma masdariyah. Mboten ma mausul, ma masdariyah. Ai li utimma itmaman ka itmamiha bi irsalina. Wali utimma lan yakti nyampurnaake ingsun itmaman kelawan nyampurnaake tenanan ka itmamiha kaya nyempurnaake nikmat diirsalina kelawan diutuse ingsun. Dados wonten ing ayat ngajeng sampun Allah Subhanahu wa taala njelasaken masalah peralihan Ka'bah. Suwaunipun Kanjeng Nabi beserta umatipun waktu datang wonten ing Madinah
nalika salat menghadap wonten ing Baitul Maqdis. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dhateng Kanjeng Nabi beserta umatipun supados dalam melaksanakan salat menghadap wonten ing Ka'bah. Nah. Niku Allah taala ngersakaken kados ngoten menika wau supados wali utimma nikmati alaikum wala'allakum tahtaduna. Supados Allah Subhanahu wa taala menika wau nyampurnaaken kenikmatanipun Allah Subhanahu wa taala diberikan pada Kanjeng Nabi beserta umatnya kenikmatan hidayah ila ma'alimi dinikum wala'allakum tahtaduna. Niki semanten ugi kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Niki nggih Allah taala nggih nyampurnaaken dengan sungguh-sungguh nyampurnaake kaya kanikmatanipun nyampurnaake kanikmatanipun Allah dengan sebab diutusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita tingali dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Mangke riwit mawon. Wa yu'allimkum ma lam takunu ta'lamuna mangke dipun kupas redi wingking mangke. Kama arsalna ai wali utimma itmaman ka itmami habi irsalina lan yekti ingsun Allah taala nyempurnaaken dengan sungguh-sungguh nyempurnaake seperti Allah taala nyempurnaake kenikmatan dengan diutusipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fikum ing dalem sira kabeh rasulan ing utusan mingkum saking sira kabeh ai Muhammadan tegese ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifate Muhammad ya, yatlu kang macaake sapa Muhammad alaikum ing atase sira kabeh ayatina ing ayat ingsun ayil Qur'ana tegese Al-Qur'an wa yuzakkikum lan bersihake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kum ing sira kabeh ayu tahhirukum tegese mensucikan sapa Kanjeng Nabi Muhammad kum ing sira kabeh minasyirki saking syirik wa yu'allimukum lan mulangi sapa Kanjeng Nabi Muhammad kum ing sira kabeh Alkitaba ing kitab ayil Qur'ana tegese Al-Qur'an wal hikmata lan hikmah aima fihil ahkamu tegese segala sesuatu yang di dalamnya banyak dibahas hukum-hukum pun Allah Subhanahu wa taala.
wa yu'allimukum lan mulangi sapa Kanjeng Nabi Muhammad kum ing sira kabeh ma ing barang selema lam takunu kang ora ana sira kabeh ora ana iku taklamuna padha mengetahui sira kabeh ing ma. Allah Ta'ala nyempurnakake kenikmatanipun diberikan dateng mukminin termasuk kita sedaya dengan sebab diutusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah ya, sebagai utusanipun Allah Subhanahu wa taala niki tentu yatlu alaikum ayatina ayil Qur'ana. Allah Ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan Al-Qur'an dateng umatipun. Ya mestinya nggih dateng umat-umat ingkang menangi dateng Rasulullah. Ya adapun kita menika wau dipun waosaken Al-Qur'an saking penerusipun Rasulullah. Niki logikanipun kan ngoten. Wong kita mboten menangi dateng Kanjeng Nabi, ya. Ning wonten ya. Penerusipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ya. Ahli warisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bidang ilmu. Ya. Niki maosaken Al-Qur'an dateng kita sedaya. Lamunanipun wonten ing dunia pesantren sok dikenal dengan sanad-sanad Al-Qur'an. Wa yuzakkikum ya. Lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersehaken dateng kamu sekalian khitobe dateng mukminin nggih termasuk kita sedaya menika wau ya. Ayu tahirukum minasyirki tegese Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika wau bersehaken dateng mukminin dari perbuatan syirik, dari perbuatan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, mulangi dateng panjenengan sedaya khitabipun dateng para mukminin nggih termasuk kita sedaya. Rasulullah mulangi Al-Qur'an. Mboten namung Al-Qur'an wal hikmata dan hikmah. Dalam arti hikmah fihi minal ahkami. Tadi hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala dipun wucalaken dateng mukminin. Nggih sing menangi Kanjeng Nabi ya langsung diwulangi masalah ma fihil ahkam. Ya, termasuk segala sesuatu di dalamnya termasuk hukum-hukum Allah taala. Ya. Lah kita saged ngerti hukum-hukum ya saking para penerus daripada Rasulullah. Terus mulanipun banyak juga nggih. Qauluhu wa yu'allimukumul kitaba ayil Qur'an ay hatta hafattum lafduhu an dhahri qalbi.
Dadi kathah ugi tiang-tiang ingkang dosami apal Quran lafalipun menika wonten ing napa niku dhahri qalbin nggih. Niki nek dari kalangan kita menika wau nggih saking para penerus-penerusipun Kanjeng Nabi. Sebab niku para sahabat riyen ingkang dosami apal Al-Qur'an juga diwulangi dhateng Kanjeng Nabi. Diwucali dening Kanjeng Nabi. Niki masuk logika. Dadi umat sing menangi Rasulullah nggih. Mereka ingkang dosami apal Al-Qur'an nggih. Niki ugi belajar langsung Al-Qur'an dhateng Kanjeng Nabi. Nah, kita sebagai mukminin wonten ing zaman sakmenika nggih. Iso maca Al-Qur'an, iso apal Al-Qur'an yo saking para penerusipun Rasulullah. Wa yu'allimukum nah, lan mulangi sapa Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh. Khitabipun ya para mukminin termasuk kita sedaya. Ma ing barang srema lam takunu kang ora ana pod sira kabeh para niku tak lamuna padha ngerti sira kabeh. Dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Boten hanya membacakan Al-Qur'an. Boten hanya membersihkan hati umatipun dari perbuatan syirik. Juga Rasulullah mengajarkan Al-Qur'an dan hikmah. Juga Rasulullah mengajarkan segala sesuatu sing umat menika wau dereng mengetahui. Para bapak sedherek sedaya menawi kita tingali ya. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Niki tumiba sakwise dawuhipun Allah taala wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Dados dawuhipun Allah taala wa yu'allimukum ma lam takunu la ta'lamuna. Niki sakbadanipun dawuhipun Allah taala wa yu'allikumul kitaba wal hikmah. Niki nek cara ten ilmu balaghah yang dikatakan dzikrul am ba'dal khos. Ya. Nuturaken sesuatu yang bersifat umum wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Dituturaken sakbadanipun nuturaken khos perkara yang khusus wa yu'allimukul kitaba wal hikmah. Niki termasuk yang dikatakan dalam ilmu balaghah dzikrul am ba'dal khos. Nuturake sesuatu yang bersifat umum sakbadanipun nuturaken sesuatu yang bersifat khusus. Menika li ifadati syumul. Ya. Ifadati syumul niku napa? Maedai menyelimuti ataupun faedah menyelimuti. Ya. Rasulullah mengajarkan dhateng panjenengan sedaya para mukminin, nisbatipun mukminin yang menangi pada zaman Rasulullah
nisbatipun kita sebagai mukminin, ya, para penerus daripada Rasulullah mengajarkan dateng kita segala sesuatu sing kita menika wau dereng mengetahui. Lah niki menjelimuti, ya. Menjelimuti dateng napa ingkang dipun ajaraken Rasulullah tentang Al-Qur'an dan hikmah terhadap mukminin sing menangi dateng Rasulullah. Nah, kita sebagai mukminin sing boten menangi dateng Rasulullah, para penerus Rasulullah mulangi Al-Qur'an dan hikmah, ugi mulangi dateng segala sesuatu sing kita dereng ngertos. Lah iki mereka yang mengajarkan sesuatu sing dereng mengertos niki menjelimuti daripada ajaran Al-Qur'an dan hikmah. Ini termasuk faidati syukur. Yang dikatakan dalam ilmu balaghah yang dikatakan itnab. Itnab niku nek cara niki mriki niku napa? Berlebih-lebihan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum waskuruli wala takfuruni. Dadi wala takfurun niki nunnya niku dobel, ya. Nun sing sebagai alamat jazm menika wau dibuak, nune niki nun mutakalim, nunnya nun wikoyah. Dadi fiil sing isnad dateng ya mutakalim ini harus dipasang dengan nun wikoyah. Nun yang untuk ngrekso, ya. Ben aja beda yae antarane ya ben beda ya mutakalim dengan ya muannas mukhatabah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailina. Fadhkuruni mongko padha elinga sira kabeh ni ing ingsun ai bisolati tegese kelawan salat wat tasbihi lan tasbih wa nahwihi lan sepadane tasbih ai katahlili tegese kaya tahlil wa tahmidi lan tahmid. Jawabipun fadhkuruni azkurkum mongko eling ingsun kum ing sira kabeh. Kila diaturake apa maknahu utawi maknane azkurkum iku ujazikum membalas ingsun kum ing sira kabeh. Wa fil hadisi lan ing dalam hadis anillahi ta'ala saking dawuhipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini termasuk hadis-hadis qudsi, ya. Dawuhipun Allah Ta'ala, man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsihi wa man dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain khairin min milaihi. Man utai sapane wong iku zakaroni
eling sapa man ni ing ingsun fi nafsihi ing dalem atine man. Zakartuhu mongko eling sapa ingsun hu ing man fi nafsi ing dalem zat ingsun. Fi nafsi ing dalem zat ingsun. Waman lan utai sapani wong iku zakara eling sapa mani ing ingsun fi malain ing dalem tempat berkumpulnya manusia. Ya. Dadi malain, lah niki termasuk malak. Malak niki tempat kumpulipun manusia. Ya. Zakartuhu mongko eling sapa ingsun hu ing man fi malain ing dalem tempat berkumpulnya manusia sifat malak khairin kang luwih bagus min milaihi saking pira-pira tempat berkumpulnya manusiane man. Allah Subhanahu wa taala merintahaken dhateng kita sedaya sebagai mukminin. Ya niki wis mulai mukminin zaman Rasulullah ya. Sampai pada mukminin wonten ing zaman sakmenika. Allah taala merintahaken supados kita zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dengan melaksanakan sholat, dengan membaca tasbih, dan lain-lainnya termasuk tahlil dan tahmid. Bisalah, nggih. Menika wau dipun dahulukan. Sebabipun napa? Bisalah ya. Oleh ingat datang Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan salat. Nah, salat menika dipun dahulukan ya. Li anna shalah dzikrun imma bil lisani awil jawarihi au bil jinani. Dadi salat menika wau termasuk zikir nggih. Ana kalane mengumpulkan zikir bil lisan. Zikir bil jawareh. Zikir wonten ati. Sehingga wala sakka anna shalah jami'atun likulli dzikrin. Boten dipun raguake malih. Bilih salat menika wau mengumpulkan seluruh zikir. Baik itu zikir bil lisan, zikir bil jawareh, zikir bil jinan. Dadi mulanipun fadhkuruni bisalah menika wau dipun dhisikaken. Kemudian tasbih wanahwihi ya termasuk tahlil dan tahmid. Nah, Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken waskuruli ai nikmati bita'ah wala takfuruni bil maksiyah. Dadi wonten mukhtasar tafsir Ibnu Katsir dipun jelaskan juz 1 Shahifah 142.
waskuruli wala takfurun. Ai uskuru nikmati alaikum. Ai uskuru tegese padha syukura sira kabeh. Padha nyukurano sira kabeh nikmati ing kenikmatan ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Wala takfuruha bil juhudi wal isyan. Dan janganlah kamu mengkufuri kenikmatan itu dengan perbuatan angas dan maksiat. Niki menawi menggunakan tafsir Mukhtasar Ibnu Katsir. Juz 1 Shahifah 402. Nek menggunakan tafsirnya Fadilatis Syekh Ahmad bin Muhammad Asy-Syawi Al-Misri, waskuru lan padha syukura sira kabeh li krana ingsun. Ya. Nikmati ing kenikmatan ingsun oleh mensyukuri bitaati dengan taat. Nah, niki mesami. Uskuru nikmati alaikum. Wala takfuruni lan aja padha mengkufuri sira kabeh ni ing ingsun bil maksiati dengan maksiat. Dadi nek wonten Ibnu Katsir wala takfuruha bil juhudi wal isyan. Dan janganlah kamu mengkufuri kenikmatan itu dengan perbuatan angas dan maksiat. Terus menika perbuatan-perbuatan Bani Israel sesuai wonten ing ayat-ayat ngajeng menika wau nggih ampun kita ikuti. Kita mengikuti dawuhipun Allah taala menika wau waskuruli wala takfurun. Ai waskuruli nikmati alaikum wala takfuruha bil juhudi wal isyan. Nabiullah Musa alaihissalam. Nabiullah Musa alaihissalam. Menika dipun riwayataken matur dateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi kaifa askuruka. Ya Rabbi he pangeran ingsun kaifa askuruka. Kepiye oleh mensyukuri ingsun ka ing sira. Dados Nabi Musa menika menyadari banyak kenikmatanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dhateng Nabi Musa. Nabi Musa matur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi kaifa askuruka. Qala lahu rabbuhu tadzakkarni wala tansani. Ilingo sira padaku dan kamu jangan lalaikan saya. Niki dawuhipun Allah taala, tadzakkarni wala tansani. Fa idza dzakartani faqad syakartani. Fa idza dzakartani mongko tetkalane ingat sironi ing ingsun faqad syakartani mongko temen-temen syukur sironi ing ingsun. Dadi mensyukuri kenikmatanipun Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala dhateng Nabiullah Musa alaihissalam. Fa idza dzakartani faqad sakartani. Zikir terhadap Allah niku termasuk persasat mensyukuri kenikmatanipun Allah. Kembali wonten ing
tafsir menika wae. Fadhkuruni bis sholati wat tasbih wa nahwihi adzkurkum. Ingatlah kamu sekalian padaku dengan melaksanakan sholat, tasbih, ya. Napa malih? Tahlil, zikir. Ya. Nah ini kabeh kan termasuk. Yo perbuatan lisan, zikir lisan. Yo zikir jawareh. Yo zikir kolbi. Niki Allah Ta'ala tentu adzkurkum. Saya akan mengingat pada kamu sekalian. Maknanya ujazikum. Saya akan membalas pada kamu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala wa huwa asdaqul qailina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong akeh kang padha iman sapa ladina. Ista'inu, padha isti'anao sira kabeh. Padha njaluk tulunga sira kabeh. Bisobri kelawan sobar, wassolati lan solat. Ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh seleladzina amanu kang padha iman sapa ladina. Ista'inu, padha isti'anao sira kabeh. Padha njaluk tulunga sira kabeh. Ai alal akhirati, tegese ing atase akhirat. Ing atase urusan akhirat. Bisobri, dengan sobar. Ai alat taati, tegese ing atase taat. Wal bala'i lan bala. Wassolati lan solat. Khossoha, nertentokake sapa Allah ha ing solat. Bidzikri, kelawan oleh disebut. Litakarruriha, rono bola baline solat. Wa admiha, lan agung fadilaipun salat. Innallaha, temen suri Allah Subhanahu wa ta'ala, iku ma'as-sabirina, sartane wong kang padha sabar kabeh. Ai bil auni, tegese kelawan pitulungipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki menawi menggunakan tafsirnya Fadilati Syekh Jalaluddin Al-Mahalli saha Fadilati Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Sebab wonten ulama ahli tafsir yang lain, ya. Seperti Fadilati Syekh Ali As-Sobuni. Menika menafsirkan ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Ai ista'inu ala umuri dunyakum wa akhiratikum
bis sabri wassalah. Ista'inu padha isti'anau sira kabeh. Padha njaluk tulungu sira kabeh. Ala umuri dunyakum ing atase pira-pira urusan dunyawi sira kabeh. Wa akhiratikum lan pira-pira urusan akhirat sira kabeh. Bisobri dengan sabar, wassolati lan salat. Sabar dalam arti ya sabar ala taat wal bala. Menawi kita telusuri, kita pelajari dengan seksama. Kok Allah Ta'ala mengundang hambanipun. Hamba ingkang mukminin dengan lafal iman. Wonten mriki ya ayyuhalladzina amanu. Jadi Allah Ta'ala mengundang ya, dateng hamba-hambanipun mukminin dengan menggunakan lafal iman. Niki napa faedahipun? Liyantahidha himamuhum ila imtisalil awamir al-ilahiyati. Niki Allah Ta'ala mengundang dan hamba-hambanipun mukminin dengan lafal iman. Ya ayyuhalladzina amanu. Nah. Niki supados napa? Supados bangkit. Himmah-himmahipun mukminin supaya mengikuti perintah-perintahipun Allah Ta'ala. Liyantahidha himamuhum ila imtisalil awamir al-ilahiyah. Niki salah satu faedahipun, maksudipun Allah Ta'ala mengundang mukminin dengan lafal iman. Paham nggih? Dadi kabeh ayat-ayatipun Allah Ta'ala nggih sing menggunakan ya ayyuhalladzina amanu niku untuk membangkitkan sedaya. Nika ten bab poso nggih wonten. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum saterusipun. Kathah undanganipun Allah Ta'ala dhateng mukminin sing menggunakan lafal iman menika wau lil intihad untuk membangkitkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala wa huwa astaqul qailina. Wala taqulu limayyubtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la yashuruna walakin la tashuruna. Wala taqulu lan aja padha ngucapake sira kabeh liman marang wong Sleman yuktalu kang dipateni sapa man nek dengan bahasa ingkang lebih napa niku alus malih yuktalu kang digugurkan sapa man. Ya. Wong suhada itu kan ya istilahnya kan gugur nek cara ten Indonesia menika wau.
Ya, pejuang niku nek mati kan istilahipun gugur. Ya. Wala taqulu lan aja padha ngucapake sira kabeh liman marang wong Sulaiman yuktalu kang dipateni sapa man kang digugurake sapa man fi sabilillahi ing dalem sabilillah ing dalem negakake agamanipun Allah Subhanahu wa taala ing dalem negakake kalimatullahi hiyal ulya. Nah, ayat menika wau ya. Ngendikanipun Fadilatis Syekh Al-Allamah Asy-Syaikh Ahmad bin Muhammad As-Shawi Al-Misri. Hadhil ayatu nuzilat fi qatla badrin. Jadi ayat menika wau dipun turunaken Allah taala nggih. Dateng orang-orang yang terbunuh pada perang Badar. Wa kanal maktul minal muslimin arba'ata asara. Sittatan minal muhajirin wa samaniyatan minal ansor. Jadi pada peristiwa perang Badar, orang-orang muslimin yang terbunuh pada perang Badar niki wonten 14 tiyang, 14 syuhada, 6 dari kalangan sahabat muhajirin dan 8 dari kalangan sahabat ansor. Nah, niki turune ayat menika wonten ing peristiwa menika wau. Terbunuhnya para syuhada pada perang Badar. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wala taqulu lima yuktalu fi sabilillah. Dan janganlah kamu ucapkan ya, pada orang yang terbunuh, orang yang menjadi syuhada pada peristiwa perang Badar. Hum utawi man yuktalu fi sabilillah iku amwatun pira-pira wong kang mati. Bal ahyaun ay balhum ahyaun, balik utai mereka mayyuktalu fi sabilillah iku ahyaun pira-pira wong kang urip. Ay arwahuhum tegese utawi pira-pira ruhe mayyuktalu fi sabilillah iku fi khawasili tuyurin hadarin ing dalem pira-pira taman burung yang hijau. Iku fi khawasili tuyurin hadirin ing dalem pira-pira taman burung yang hijau. Tasrufu kang terbang apa si tuyur fil jannati ing dalem swarga haitsu saat ing dalem sekira karep
apa situyur. Allah Ta'ala ngendikaaken janganlah kamu katakan wong sing terbunuh wonten sabilillah. Nek karena sesuai dengan konteks ayatipun ya sebab nuzulnya ayat wonten ing terbunuhnya perang Badar. Ya. Janganlah kamu katakan orang-orang yang terbunuh, orang-orang yang menjadi syuhada pada peristiwa perang Badar. Ya. Mestinya ya tidak hanya perang Badar tok kemawon. Perang-perang sak bari pun menika kathah sanget yang dilaksanakan oleh Rasulullah. Endi-endi wong sing mati syahid. Niki janganlah kamu katakan mereka itu mati. Hum amwatun. Mereka beberapa mayit. Mereka beberapa orang yang mati. Balhum ahyaun. Balik mereka itu mau wong-wong sing urip. Ai arwahuhum fi khawasili tuyurin hadirin tasrohu fil jannah haitsu sa'at. Jadi ruh-ruh mereka wau berada di taman burung yang hijau, ya, yang beterbangan sakarepipun wonten ing swarga. Menawi kita tingali dawuhipun Allah Ta'ala amwatun bal ahyaun. Niki kan Allah Ta'ala ngendika la taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwatun bal ahyaun. Ya. Ini termasuk kata ijaz bil hadfi. Kata majas dengan ada lenya lafal yang dibuang. Aila taqulu hum amwatun bal hum ahyaun. Lah iki dhamir hum ini dibuang. La taqulu aja padha ngucapake sira kabeh hum utawi mayyubtalu fi sabilillah. Iku amwatun pira-pira wong kang mati balhum balik utawi mayyubtalu fi sabilillah iku ahyaun pira-pira wong kang urip. Jadi dalam bahasa Balawah yang dikatakan badek tibak karena adanya lafal amwatun dan ahya ini termasuk kalimat yang apa? Beda makna. Nah, ini termasuk badek tibak, termasuk pemanis dalam kata. Pemanis dalam redaksi. Yang dikatakan badek tibak. Itu kalau kita belajar ilmu badek. Walakin la tasuruna. Walakin la tasuruna lan tetapine ora padha krasa sira kabeh. Ai ta'lamuna tegesi padha ngerti sira kabeh ma ing barang hum utawi mayyubtalu fi sabilillah iku fihi ing dalem ma. Niki berbicara masalah ruh, ya. Ruh, ya. Niki rohnya mukminin. Adapun arwahnya mukminin, ya. Mukminin yang bagaimana? Al-muti'ina. Ruhnya orang-orang mukminin yang ahli taat. Selain daripada para syuhada
fatana'amu kharijal jannah birihiha wa ma'waha. Jadi arwahnya mukminin, orang-orang yang taat ini sebelum pada yaumil jaza, setelah mukminin menika wau meninggal, sing sakliyane para syuhada, mukminin yang taat selain daripada syuhada. Kalau syuhada kan jelas rohnya itu fi khawasili tuyurin hadirin tasrohu fil jannah haitsu sa'at. Rohnya para syuhada niki wonten petamanan burung hijau yang beterbangan wonten ing swarga haitsu sa'at. Sakarepipun arwah menika wau piyambak. Nah, sekarang ruh-ruhnya mukminin yang ahli taat. Dadi wonten tiyang mukmin ahli taat meninggal, ya. Nek jasadipun kan dipun kubur wonten ing makbarah. Lah ruhnya itu di mana? Fadilati Syekh Al-Alamah Syekh Ahmad bin Muhammad As-Sawi dalam Hasiyah tafsirnya Hasiyatus Sawi menika beliau menjelaskan wa amma arwahul mu'minin al-muti'ina ghairi syuhada fatana'amu kharijal jannah biriha wa ma'waha al-barzah. Jadi rohnya orang-orang mukminin yang ahli taat selain syuhada niki belum sampai pada yaumil jaza, niki berada wonten ing di luar jannah, bisa tanaum, bisa ngalap kenikmatanipun swarga. Wonten Loh Mahfud mboten. Terus nggih? Wonten Loh Mahfud. Mboten. Lauhil Mahfud sebelum niku waktu bar napa setelah diciptakan ruh itu ya sebab ruh niku dipun ciptakake Allah taala sebelum Allah taala merintahake para malaikat sujud dhateng dhateng Nabi Adam. Jadi sadurunge Allah taala merintahake para malaikat sujud dateng Nabiullah Adam, Allah Ta'ala sampun menciptakan ruh. Nah, jadi mangke nek pas wonten badhe makhluk enggal, malaikat ingkang nafkhati ruh mengambil, ditiupkan wonten rahimipun calon makhluk enggal menika wae. Lah mangke setelah wonten ing donya, ya. Manusia itu mati. Niki jasadipun menika nggih wonten barzah, wonten makbarah. Ya. Lah arwahipun mukminin ingkang ahli taat. Ya. Niki wonten di luar swarga, ya, kharijal jannah dan saged tanaum. Tanaum niku napa? Ngalap kenikmatan. Ngalap kenikmatan swarga. Niki jauh saderengipun mangke pada yaumil jaza. Jadi suatu contoh umpaminipun wonten sak menika wonten tiyang ingkang mutawafa. Tiyang ingkang pejah. Gitu. Lah wonge termasuk mukminin mutiin. Lah niki arwahnya, ruhnya orang itu ya tanaum kharijal jannah. Yo dengan biriha, dengan ambuni swarga bisa dinikmati oleh ruh tersebut.
fasilitasnya ya, bisa dinikmati oleh mereka. Wa ma'waha al-bardah, panggonan kembali nih roh-roh tersebut, arwah-arwah tersebut ya wonten ing alam bardah. Ya jasadipun ya ning kuburan, tapi kembalinya marjeknya ya, maswaha itu adalah wonten ing alam bardah. Panggonane roh. Nek jasad sing mati ya dipendhem ning kuburan. Adapun arwahnya orang yang ahli maksiat, orang yang kafir, fahiya masjunatun, la tusarrafu laha. Adapun ruhnya, arwahnya orang yang ahli maksiat kusot, dan juga ruh arwahnya orang-orang kafir, fahiya masjunatun la tusrafu laha, dikerangkeng wonten ing masjud, wonten ing penjara, dikerangkeng, ditempatkan kerangkengan. Wa amma arwahul anbiya, fawurida annaha ta'awwa ila qonadila mu'allaqatin bil arsy fil jannah. Adapun ruh-ruhnya para nabi ya, ini ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten ing qonadil yang digantungkan dengan aras wonten ing swarga. Ini ruh-ruhnya para nabi. Wa amma arwahu sigharil mu'minin ya, fafil jannati fi kafalati Ibrahim wa Sarah. Adapun arwahnya mukminin ingkang alit, dadi anake wong mukminin sing mati saderengipun balik. Nah, ini wonten ing swarga di bawah kafalah, di bawah asuhan dari Nabiullah Ibrahim beserta Siti Sarah. Nah, ini pun jelas tempat-tempatnya daripada arwah setelah orang itu meninggal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailina. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirina alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala nabluwannakum, jadi lame lafal labluwannakum itu termasuk lam qasam. Tadi alamu muwati'atun liqasabin mahdufin ay wallahi lanabluwannakum. Wallahi demi Allah, walanabluwannakum,
lan yekti temen-temen menguji ingsun. Lan yekti temen-temen nurunake balak tenanan ingsun. Kum ing sira kabeh bisain kelawan suwiji-wiji minal haufi saking wedi ailil aduwi tegese marang wedi marang musuh. Wal ju'i lan juk ya, lan lapar. Ayil kohti tegese kelaparan. Wanaksim lan kekurangan minal amwali saking pira-pira bondo. Ai bil halaki tegese kelawan kerusakan. Wal angfusi lan pira-pira awa-awaan ai bil qatli tegese kelawan kematian. Kelawan dibunuh. Wal mauti lan mati, wal amrodi lan pira-pira penyakit. Was samaroti lan pira-pira samarot. Lan pira-pira jawaeh. Buah-buahan. Terus ngendi? Buah-buahan. Pira Samarat. nggih, samarat jawaeh ya. Was samarati lan pira-pira jawaeh. Ayil afati tegese afat, tegese bencana. Al mutlifati kang rusakake lizari marang huruf. Ya, jadi maksudnya samarat ini gagal panen. Ya. Sebab nopo? Jawaeh ayil afat al mutlifati lizari wa nahwihi. Ya. Jadi bencana yang dihubungkan dengan zare dengan ataupun sejenisnya ya nek basa saiki napa gagal panen. Puso. Nah, napa niku jenenge? Puso. Nah, puso gagal panen. Lanah tabironnakum ya. Yakti menghabari ingsun tenanan kum ing sira kabeh aifanang duru tegese ningali ingsun atas biruna ana toh padha sabar sira kabeh aula utawa ora. Wabasyir lan bebungao sira Kanjeng Nabi Muhammad as-sabirina ing wong kang padha sabar kabeh ai al balai tegese sabar atas bencana bil jannati kelawan swarga. Titik. Swarga yang bagaimana? Ai min ghairi sabiqati adzabin. Mlebu swarga sing ora didahului oleh azab. Allah Subhanahu wa taala nurunake balak dateng kita sedaya. Dimulai sangka syai'in minal hauf. Ya. Syai'in menika wau dibuat nakirah. Tangkirnya kenakirohane lafal syai'in menika wau litaklil.
ai bisyai'in qalilin minal khaufi, tegese sesuatu sing sithik sangka wedi marang musuh. Itu juga termasuk bala. Wal ju'i lan lapar lan ngelih, ayil kohti tegese kelaparan. Nek bahasa sakniki napa bencana kelaparan. Wa naqsim minal amwal, ya, lan sudani dari harta benda dengan sebab rusak. Bencana dengan balak dengan jiwa, dengan badan, dengan dibunuh ataupun kematian ataupun sakit. Bencana samarot, gagal panen, fusuh. Jadi Allah Ta'ala nurunaken balak ingkang kados ngoten. Sesuatu rasa sithik dari rasa wedi. Kelaparan. Pengurangan harta benda dengan sebab halak, dengan sebab adanya bencana. Kematian dan juga gagal panen utawi fuso. Niku napa? Kok Allah Ta'ala ndadak nyiptakaken kados ngoten mrika wau. Linah tabironnakum fanangduru atas biruna aula. Yakti saya menghabarkan tenanan pada kamu sekalian, pada mukminin, ya. Jadi nek sing hidup pada zaman Rasulullah, ya Rasulullah menika menyampaikan dateng umatipun wonten ing zaman-zaman sakmenika para mukminin diberikan kabar oleh para penerus daripada Rasulullah mungfanang duru atas biruna aula. Apakah kamu sekalian podo sobar, ya, ataupun tidak? Menawi sobar, ya, Allah Ta'ala merintahaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa basyiris sabirina ay alal bala'i bil jannah. Sampaikan Kanjeng Nabi Muhammad pada mereka-mereka yang sabar atas bencana tersebut. Apa kabar gembiranya? Bil jannati, dengan surga. Ya. Ai basyirhum bil jannati min ghairi sabiqati adabin. Jadi kabar sing rupa swarga, ya, sing ora didahului oleh azab, oleh siksa. Iki bebungahe wong sing sabar dalam menerima cobaan ataupun ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuh iku sing rupa sesuatu sedikit dari rasa takut, mbuh kelaparan, mbuh kekurangan daripada harta benda dengan sebab adanya halak, ataupun kematian, ataupun gagal panen, ataupun fusuh. Iki diijoli, dikai bebungah dening Allah Ta'ala, yang disuruh menyampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada orang-orang yang sabar. Nek zaman sakmenika nggih penerusipun Kanjeng Nabi menyampaikan kabar yang gembira pada orang-orang yang sabar atas balak tersebut. Apa rupane? Swarga sing tanpa diikuti didahului oleh adab. Niki sampun jam pinten, Pak? Setengah dosa. Niki pripun penake? Niki garis sithik tekan terminale. Dirampungake kawanan mboten? Nan? Pripun, Pak? Pripun?
Pripun kok kurang cetha? Ora mandeg sik napa dipun terusaken sampai terminalipun. Non? Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailina. Alladzina idza asobathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sifate sobirin, ya, sifate orang-orang yang bersabar, ya. Dan ini dua terkib, ya. Dua versi. Digawe sifate sobirin saged, digawe khobar daripada mubtada yang dibuang juga boleh. Ya. Aihum alladzina idza asobathum musibatun ay balaun. Hum utawi sobirun, utawi wong kang padha sabar iku alladzina wong akeh. Seleladzina idza asobathum tetkalane menimpa hum ing alladzina apa musibatun musibah. Aibalaun tegese bencana. Qalu mongko padha ngucapake sapa ladina inna lillahi. Inna temen setuhune ingsun iku lillahi. Tetep kaduwe milike Allah. Aimilkan, ya, tegesi dengan miliknya Allah Ta'ala. Wa abidan lan sebagai abidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dadi mulanipun inna temen sedune ingsun iku lillahi. Ya. Tetep kagungane milike Allah. Tetep kaduwe abidnya Allah Ta'ala. Yaf'alu nglakoni sapa Allah bina terhadap kita ma ing barang selema yasya'u kang ngersakake sapa Allah ing ma. Wa inna lan temen sune ingsun ilaihi marang Allah Ta'ala iku rajiuna padha kembali kabeh. Ai fil akhirati tegese ing dalam akhirat fayujazina mongko membalas sapa Allah Ta'ala na ing kita. Jadi orang-orang yang sabar sing dipun paringi bebungah, dipun paringi kabar gembira oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mukminin sing pada zaman sakbadanipun Rasulullah yang mendapatkan kabar gembira daripada para penerusnya. Iki sapa? Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi mereka yang tatkala ada musibah, tatkala tertimpa musibah, tatkala tertimpa bala, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah niku kathah sanget, ya termasuk di dalamnya ada kematian barang niku wau. Nah. Lah niki oleh mengucapkan istirja. Niki aja mung ten lesan kemawon. Lah nek kita mung ana kabar kematian, wonten kabar bencana, ya. Mung lesan kita ngucapaken inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
mung ten apa? Ten lesan. Nggih. Lah niku ora beda kaya dene masalah zikir. Lah kok kita zikir mung wonten ing lesan. Kita ngucapaken istirja wonten ing lesan. Padahal tuntutan untuk melaksanakan zikir, tuntutan untuk melaksanakan istirja. Niki lesan kita ngucapaken, nggih. Yo ati kita ngangen-ngangen ucapan ingkang kita waos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, apa maksudipun? Inna lillahi, inna temen setuhune kita, inna temen sune ingsun iku lillahi, tetep kepemilikanipun Allah, tetep sebagai abidipun Allah. Yaf'alu bina ma yasa'u. Allah Ta'ala nglampahi napa kemawon terhadap kita, yaiku hae Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita sampun meyakini, kita sampun ikrar yen kita iku milike Allah Ta'ala. Kita sebagai abidipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham Pak niku? Wa inna ilaihi raji'una lan temen sune ingsun lan temen sune kita ilaihi, ya. Khusus datang Allah Subhanahu wa Ta'ala iku raji'una wong kang padha bali kabeh. Ai fil akhirati tegese ing dalem akhirat fayujizina mongko membalas sapa Allah naing kita. Lesan kita ngucapaken inna ilaihi wa inna ilaihi raji'una. Ning kita atinipun angen-angen. Kita mengakui tayakun, ya. Hanya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kami utawi kita bakal padha kembali kabeh wonten akhirat nika wau. Allah Ta'ala akan menentukan, memberikan balasannya pada kita sedaya. Amin. Terus meladis pindah malih. Waktu kita ngucapaken inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo padha karo waktu kita melaksanakan zikir. Gitu. Yo lesane ngucapaken, atine tadabbur. Ngangen-ngangen dhateng ucapan ingkang kita waca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa fid dharaini amin ya rabbal alamin. Fil hadisi ing dalem hadis man istarja'a indal musibah ajarrahullahu ta'ala fiha wa ahlafa alaihi khairan. Fadilati Syekh Al-Allamah Asy-Syaikh Ahmad bin Muhammad As-Shawi dalam khasiahnya kitab Khasiatus Shawi niki njelasaken sebuah hadis man istarja'a indal musibah ajarrahullahu ta'ala fiha wa ahlafa alaihi khairan. Sinten tiyangipun ingkang istirja. Maos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatkala ada musibah, tatkala tertimpa musibah, maka ajarrahullah fiha.
Allah Ta'ala akan memberikan pahala pada orang tersebut, akan memberikan upah pada orang tersebut dalam musibah tersebut. Wa ahlafa alaihi khairan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengganti pada orang tersebut ingkang langkung sae. Wa fihi lan ing dalem hadis anna misbahan nabi sallallahu alaihi wasallam, temen setuhune lampune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tofi'a, padam, mati apa misbah. Fastarja'a, mongko istirja sapa Kanjeng Nabi. Faqalat, mongko matur sapa Aisyatu, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, innama hadza, angin pestine utawi ikilah misbahun Nabi, iku misbahun lampu. Faqala, mengko ngendika sapa si Kanjeng Nabi, kullu ma sa'al mu'mina fahuwa musibah. Kula syai'in ataupun kullu syai'in utawi saben-saben suci selai kullu ma napa syai'in, kullu ma utai saben-saben barang selai masa'a kang nganggep elek utawa kang ngelekake apa ma al mukmina ing seorang mukmin, fahuwa mongko utai ma iku musibatun, musibah. Rawahu, riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud fi marosilihi, ing dalem kitab marosilnya Imam Abu Dawud. Keterkaitan kalih hadis man istarja'a indal musibah ajarrahullahu fiha wa ahlafa alaihi khairan. Niki wonten ing hadis menika wau pernah terjadi. Kanjeng Nabi kepaten lampu. Jadi nek cara bahasa sakniki napa? Listrik mati. Listrik mati. Niki Kanjeng Nabi istirja. Annal anna misbahan Nabi sallallahu alaihi wasallam tofi'a. Fastarja. Dadi lampune Kanjeng Nabi menika mati, Kanjeng Nabi maos istirja. Sayyidatina Aisyah matur dhateng Kanjeng Nabi, innama hadza misbahun, Rasulullah wong sing mati niku lampu. Kanjeng Nabi ngendika kullu ma sa'a al mu'mina ataupun kullu ma sa'a al mu'minu fahuwa musibah. Segala sesuatu sing ndadekake olone mukmin, segala sesuatu sing orang mukmin itu menganggap elek, ini adalah musibah. Ini bisa dilihat wonten hadisipun Imam Abu Dawud wonten kitab marosilnya. Ulaika alaihim sholawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtaduna. Ulaika utai mengkono-mengkono alladzina idza asobathum musibah,
qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Utawa ulaika utai mengkon-mengkono sabiruna niku padha mawon. Ya wong sing sabar iku ya wong sing padha terkena musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku alaihim tetep ing atase ulaik sholawatun utawi ampunan. Ai maghfiratun tegese ampunan mir rabbihim saking pangerane ulaik. Wa rahmatun ai nikmatun tegese nikmat. Wa rahmatun lan rahmat ai nikmatun tegese nikmat. Ulaika lan utai mengkon-mengkon sabirin. Wa ulaika utai mengkon-mengkon alladzina asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hum ya ulaik iki nganggo dhamir fasal hum iku al muhtaduna wong kang padha mendapatkan hidayah kabeh ai ilas sawabi tegese marang kebenaran. Jadi mereka wong sing padha sabar, mereka wong sing kena tertimpa musibah mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya wong-wong sing kaya ngono iku entuk maghfirah saking pangeranipun. Entuk rahmat dalam arti entuk nikmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya wong sing kaya ngono iku sing mendapatkan hidayah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulaika alaihim sholawatun. Sholawatun iki damel nakira. Sholawatun mir rabbihim wa rahmatun. Nggih nakira. Nah. Kedua tanwinnya lafal rahmatun dan sholawatun menika litafhim. Ya. Ai sholawatun azimatun wa rahmatun azimatun. Maghfirah sing gedhe juga nikmat ingkang gedhe. Wa ta'arrudu bi inwanir rububiyah ma'al idhofati ila dhamirihum rabbihim. Ya. Nah iki mir rabbihim min huruf jar rabbihim ini ta'arrud dengan rububiyah, ya. Disediakan dengan menggunakan inwanir dengan lafal rabbihim. Ini tentunya inwanir rububiyah dengan diidhofahkan dengan dhamir him ini liidhari mazidil inayati bihim, ngetokake nambahi pemeliharaane Allah Ta'ala terhadap mereka yang sabar, mereka yang kena musibah mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki nambahi pemeliharaane Allah Ta'ala terhadap mereka. Dadi mulanipun sholawatun mir rabbihim wis tanwine itu litafhim. Ta'arrud disediakan bi inwani rububiyah ma'al idhofati ila dhamirihim iki kanggo ngetokake tambahe Allah Ta'ala memberikan pemeliharaan terhadap mereka. Wa hadhil ayah
fi hadhil ayah. Wonten ayat-ayat tersebut mulai dari kama arsalna fikum rasulan sampai wa ulaika humul muhtadun ada 2 faedah. Yang pertama ruwiya an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala ma asobatni musibatun illa wajadtu fiha salasani amin. Al-ula annaha lam takun fi dini. As-saniyatu annaha lam takun a'dhama mimma kana. As-salisah annallaha ta'ala yujazi 'alaiha al-jaza al-kabir. Summa tala qaulahu ta'ala ulaika 'alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Faedah yang pertama, ngendikanipun sinten Sayyidina Umar bin Khattab. Tatkala beliau terkena musibah, beliau mengatakan ma asobatni musibatun. Tidak ada musibah yang menimpa pada saya illa wajadtu fiha salasa ni'amin, kecuali saya menemukan 3 kenikmatan. Yang pertama annaha lam takun fi dini, musibah menika wau tidak menimpa pada agama saya. Ini suatu kenikmatan. Yang kedua annaha lam takun a'dhama mimma kana. Yang kedua, musibah menika wau mboten luwih gedhe dari kemampuan dalam menerima musibah. Wong sedene musibah niku Allah Ta'ala dalam menurunkan musibah iki wis ndelok ukuranipun, ya. Wong iku mampu tidak menerima musibah. Itu suatu kenikmatan. Yang ketiga innallaha yujazi 'alaihal jazaa'al kabir. Sesungguhnya Allah Ta'ala membalas atas musibah menika wau atas jaza al-kabir, atas pembalasan yang besar. Kemudian Sayyidina Umar membaca ayat ulaika 'alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Nah, ini bisa dilihat dalam suatu tafsir Sofwatut Tafasir juz 1 Shahifah 57 yang dikarang oleh Fadilatis Syekh Ali Al-Ilbani. Faedah yang kedua, qala sallallahu alaihi wasallam idza mata waladul abdi qala Allahu li malaikatihi qabittum walada abdi fayaquluna na'am fayaqulu qabittum samrata fuadi fayaqulu na'am fayaqulu madza qala abdi fayaquluna hammadaka wastarja'a fayaqulullahu ta'ala ubnu li abdi baitan fil jannah samuhu baital hamdi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, ya, tatkala ada anake kawulanipun Allah Ta'ala meninggal dunia, maka Allah Ta'ala mengucapkan pada malaikat, ya, aqabitum walada abdi, apakah kamu telah mencabut, ya, rohnya anaknya hambaku? Para malaikat yang bertugas mencabut ruh menjawab na'am.
Allah Ta'ala matur datang malaikat, aqabtum samrata afuadi, apakah kamu telah mencabut buah hatinya hambaku, anak sing paling disenengi oleh hambaku? Para malaikat menjawab, malaikat yang ditugasi untuk mencabut arwah, na'am. Allah Ta'ala tangklet datang malaikat, famadza qala abdi, apa yang diucapkan oleh hambaku tatkala anak yang paling dikasihi kamu cabut ruhnya, tatkala anak-anaknya mereka hambaku dicabut oleh Allah, oleh malaikat pencabut nyawa, apa yang diucapkan? Malaikat mengucapkan hammadaka wastarja'a, orang itu muji dateng panjenengan lan istirja dateng panjenengan. Niki masalah dalam keadaan sedih kepaten anak isik muji dateng Allah Ta'ala, saged istirja dateng Allah Ta'ala. Kan biasanya nenten masyarakat kepaten anak iki mung anane nangis, utawa anak kepaten wong tua udune nangis. Lah niki monggo disesuaikan dengan napa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah. Jadi tatkala ada musibah, ya, fayaquluna hammadaka wastarja'a, ya Allah, mereka orang itu muji dateng panjenengan, orang itu istirja dateng panjenengan. Seketika Allah Ta'ala mengatakan, fayaqulullahu ta'ala ubnu li abdi baitan fil jannah, bangunkan, ya, gawe nomah, ya, wong iku ana ing swarga sing para malaikat itu menyebut Baitul Hamdi. Lagi wong sing kaya ngono sing kena musibah, nggih, kok isik muji dhateng Allah Ta'ala, istirja dhateng Allah Ta'ala, orang itu dibangunkan rumah wonten ing swarga sing diarani Baitul Hamd. Rawahu meriwayatkan hu ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki saderengipun doa nggih kula umumaken mangke pengaosan terakhir dinten Minggu tafsir Jalalain menika wau tanggal 12 Maret. Niki ngaji ingkang terakhir niki mangke tanggal 12 Maret. Niki penutupan sementara, ya. Penutupan sementara mangke bakda khole Mbah Soleh Darat ten bulan Syawal nggih dimulai malih. Nggih insyaallah dalam penutupan sementara menika wau niki mangke sanad tafsir Jalalain niki nggih kula ijazahaken. Sebab napa niku pertanggungan ilmu. Pertanggungan ilmu. Pertanggungan ilmu, bentuk pertanggungan ilmu. Ya. Mengukir nami kita. Ya. Wonten jajaran sing paling andhap. Ya. Mangke sing tengah, sing atasipun, nggih. Nggih guru-guru kita sampai pada mu'alif tafsir Jalalain, Syekh Jalaluddin Asyuti, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Lah sanad beliau ke atas ya sampai pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah saking Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Niku nek berbicara fadilaipun sanad niku masyaallah. Dadi mulanipun kados dene
sanad menika wau kula nek mastani niku napa supaya kita mengukir nama kita di paling bawah ya. Ke atasnya ya. Sampai pada mu'alifnya ya. Maka sanad beliau ya sampai pada Rasulullah. Jadi mangke diakhiri di kiamat ya. Niki kita ketarik oleh beliau menika wau ya. Dipentarik. Nah, ini merupakan bentuk pertanggungjawaban ilmu. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bi hidayatil ikhlas wa kaffir 'anna sayyi'atina bi nuril ikhlas warfa' darajatina bi tilawatil ikhlas ya dzal fadli wal ihsan wa najjina minan niran bi karomatil ikhlas la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ja'alna minal mukhlasina bi hurmati suratil ikhlas waj'alna minal khawas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo Kiai Fahrul. Amin. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo monggo-monggo sak wontenipun.